Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Monggo saderenge diwiwiti piwulangan ing dina menika kula dherekaken maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para siswa sing tak tresnani, mligine kelas 7 A B C D E F G nggih. Ing piwulangan iki awake dhewe bakal nutukake piwulangan ing minggu kepungkur, yaiku babagan maca lan nulis aksara Jawa. Kala rumiyin minggu kepungkur sampun dugi nggih. Niki contoh nek kowe nulis gunakake sandangan wulu lan sandangan suku. Sandangan wulu menika bentuke bunder nggih, ing dhuwur huruf diwaca I, lan sandangan suku bentuke ngeten iki, ning ngisor huruf ngeten disambung diwaca U. Banjur sing sandangan sang selajenge yaiku sandangan taling tarung. Taling tarung niku bentuke ngeten, ing ngarep huruf lan ngeten kaya angka 2 ing mburi huruf. Iki mengko taling tarung diwaca O. Contoh nggih, ngono. Ngono nulise ngo, diwenehi taling lan tarung diwaca ngo. Lan huruf no diwenehi taling lan tarung diwaca no. Cetha nggih. Saiki contoh liyane. Umpamane tembung loro. Loro. Iki diwaca loro. Aja diwaca lara nggih. Beda antarane loro lan lara. Loro kuwi artine angka loro, 1 2, angka 2. Nek lara kuwi tegese wong sing lagi ora penak awake, wong lara. Nek lara kuwi tulisane mengko L A R A, lara. Macane lara. Nah iki loro. Nulise piye loro? Nulise yaiku huruf apa sik dhewe sing ditulis huruf la lan huruf ra. Nah iki diwaca lara. Nek supaya loro, supaya dadi loro diwenehi sandangan sing jenenge sandangan taling tarung. Taling tarung kuwi bentuke kaya mau kae. Ngene ning arep talinge lan tarunge ning mburi. Diwaca lo. Rone piye? Rone ya padha. Diwenehi taling ning arep lan tarung ning mburi. Iki berarti diwaca loro. Pun jelas nggih, nek lara rasa dikei taling tarung. Langsung lo karo ro, lara. Pun jelas nggih. Alhamdulillah nek pun jelas. Nah, iki mau jenenge taling tarung. Nah, saiki sing nomor 4. Sandangan sing nomor 4 kuwi jenenge sandangan taling tok iki. Boten ngangge tarung. Nek taling tarung mau O, nek taling tok iki diwaca E. Iso diwaca E,
iso uga diwaca e. Contoh nggih. Contoh umpamane kowe nulis tembung menek. Menek. Aja menek. Soale nek kane mati, urung wayahe. Umpamane tempe. Tempe iki nek matine sesuk. Liyane sing ora enek matine. Mepe. Nah, mepe. Mepe gabah, mepe dele, mepe pari. Mepe gabah, mepe pari nggih, mepe gabah. Mepe pari, mepe pakaian, klambi lan liyane. Nulisnya pripun? Nulisnya yaiku huruf mo. Nulis riyen huruf mo. Nah, nulis ngeten huruf mo. Terus niki nggen ngarepe mo iki diwenehi sandangan taling. Nah, iki mengko diwaca me. Terus huruf po ngarepe po diwenehi taling. Nah, iki diwaca mepe. Mepe. Iki mau jenenge taling utawa iso diwaca iso diwaca e. Contoh liyane. Contohnya nek gur siji kurang nggih. Mepe. Contoh liyane carry. Carry. Jo carry. Yo carry apa? Carry. Carry. Iki diwaca carry apa keri? Nek diwaca carry mengko nulise ngeten. K diwenehi sandangan taling lan huruf ro diwenehi sandangan ulu. Nah, iki diwaca carry. Ampun diwaca keri nggih. Diwaca carry. Iki mau wis tekan taling. Nah, siji meneh sing nomor 5 sandangane jenenge sandangan pepet. Pepet. Nah, bentuke kaya wulu ning gedhe. Pepet niku bentuke kaya wulu ning gedhe. Nah, ngeten. Ngeten iki bentuke. Eneng dhuwur huruf. Nggih. Contoh. Pepet iki diwaca apa? Diwaca huruf E. E. Ampun diwaca E. Diwaca E. Contohnya lagi mau keri. Nek mau carry saiki keri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Para siswa sing tak tresnani, monggo tak dherekne maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo minangka wujud syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, monggo dherekne maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Para siswa sing bagya mulya, iki nutukake piwulangan ing minggu kepungkur nggih. Demben kowe tawene tugas yaiku translate utawa ganti aksara Jawa ing kene dadi aksara Latin, ngoten nggih. Nah, saiki ayo dibahas bareng-bareng, bisa mbok semak lan bisa mbok cocokne garapanmu sing dempen wis mbok garap nggih. Saka dhuwur dhewe iki diwaca fa, iki diwaca ti, iki diwaca ma, iki weknyan diwaca Fatimah. Monggo diwenehi ngisore ana huruf Latine nggih. Fatimah nggih. Fatimah bocah iki bo entuk taling tarung diwaca bu, lan iki co entuk sandangan weknyan diwaca bocah. Iki huruf lu, iki huruf go entuk suku diwaca lugu. Fatimah bocah lugu. Fatimah bocah lugu. Iki bu, iki co, iki ho, lan iki sandangan taling. Berarti iki diwaca bocah. Diwaca bocah. Bocahe dasar. Nganggo nggih, dasar. Ya, ma, ni, es mati. Dasar ya manis. Koma nggih, enten komane. Bocahe dasar ya manis. Terus iki huruf so entuk cakra keret diwaca sre. Terus iki huruf go entuk babet diwaca ge. Iki po ana pasangan ngo diwaca pe mati. Sregep spasi. Iki mau pasangan ngo diwaca ngah. Iki sing bar kuwi ngajo entuk wulu ji, ngaji. Koma meneh. Bocahe dasar ya manis, sregep ngaji. Po entuk wulu pi. Non ana pasangan to berarti none mati. Tone entuk sandangan babet berarti te. Ana layar R pinter. Sregep ngaji, pinter, koma ngisore.
pasangan berarti none mati lan to lan tan ono n tanah sah berarti iki salah nggih. Huruf soale iki salah huruf iki kudune supaya n mati supaya n iki mati diwenehi pasangan so sing bener ngeten. Nah nek iki diwaca tansah nggih. Tansah itu artinya selalu. Tansah mo entuk 10 mi to entuk u dadi entuk suku dadi mitu ro entuk suku dadi ru tene mati mergo nek pasangan mo tansah miturut ma ro entuk cecak dari marang kan kene ya marang sapa iki wo entuk taling taruh dadi wo enek cecake dadi wong marang wong to entuk suku tu marang wong tuwa titik nggih. Selajengipun ke diwaca bapake ngisore bapake asma niku jeneng. Nah iki huruf ja entuk titik telu ning dhuwure berarti iki aksara rekan. Nah, berarti jane iki ora diwaca ja nanging diwaca za. Zai no Zainuddin Latif Pak Zainuddin Latif ya. Terus iki huruf do entuk taling s berarti diwaca d no dene ibune Asma ka entuk rekan berarti diwaca Khadijah titik. Selajengipun kurang sak kalimat dilanjutne minggu ngarep nggih.